satu aku tinggal ngarang apaan tinggal ke bapak aku harus tinggal jalan ini turning pengker jalan ini kan ngomong ning pengalas ora ono sapa-sapa durang takon karo sapa soleh wonten kok ora ono wong arep soleh sapa ya ora ngerti arep takon sampean apa ki ngertos dalane wengker ki teng pundi hah ayo lah yo boten kertas satu gak to ayo lah aku dhewe iki bingung apa-apa nek papan kene iki ora ana sapa-sapa